kene gak entuk. Ya wis kene. Ora cocok iki. Wis gak cocok karo Mas Lur cocok. Ya Jal. Ya pika. Adap, Jal cocok ora iki. Kediri kabeh kira entuk kok. Kaya anggere sinden Kediri tak cekel gecek tanganku. Ngawi nek menawa entuk. Tresno sepira Mas? Tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Gusti paring kasembadan. Hops. Tontonan iki nggawa tuntunan kang sarta tatanan. Kuwi ngopo kok ngambung-ngambung tangane? Iki jek perawan. Badalah ra apa tenan to iki. Tontonan tuntunan tatanan. Sik, Nek Mbak Renjel ora pantes iki ora pantes kowe. kabeh kok ora mas nyuwun sewu iki aku nek tak klarifikasi ya. Nyuwun sewu Mbak Ibu mic phone. Iki tak klarifikasi. Nggih. Apa kok klarifikasi barang? Sik, Klarifikasi napa lho? nyuwun sewu Mbak Nggih. Yovinka. Ngapuntenipun. Yovika. Yovika. Aku lek ning medsos kan hanya segelintir orang sing ngerti to. Iya. Kuwi sok-sok ya ora ngerti perasaane sampean. Nggih. Sampean iki bener duwe hubungan karo Akbar apa ora? Ora enek. Boten wonten. Lah wong tak cekel kok wonge nesu. Loh, itu kan mengajarkan tontonan, tuntunan, tatanan toh. Lah. Wayang ya oleh ngerayu oleh, ning aja berlebihan. Lah wong jenenge nang dhuwur panggungku bebas to bar Akbar. Loh. Cara kendaraanku plat umum sapa-sapa entuk numpaki bar. Kok iso mbok padane tumpakan lho. Gak oleh ngono kuwi, Mas. Maksudnya iki sapa-sapa entuk nyekel ngoten lho. Sampeyan iki pripun to, Mas? Lah mengkaro Mbak Renjel mripate jelalatan ngono maksudmu apa? Lah iki mar arep mbok Sampeyan saiki nek iso ngrayu ayo rayunan kono. Iso Ora ora? iso. Ora iso rayunan ra apa-apa. Aja ngono kuwi, Ora, Mas. sampean ora pantes nek karo iki. Tak golekne liyane. Kabeh- Lugo. Kabeh ora pantes. Ya, sinden pojok iki ya, Mbak Mano. Ya, Malah pantes. batang sitok iki dikene. Iki apa to? Kowe iki jek tak tes lho, pantesmu iki chemistry-mu karo sing ndi? Aku iki jadi juri, ngono lho. Kowe kudune seneng. Curi apa ya cemburu ya kok. Iki jajal. Ya. Ya dicekel tangane kok mau to. Gah, Lho, kok iso moh lho. minyakan barang. Wong kuwi lho solar. Kok kadare solar kok ya di nggo minyakan. Nah, iki lho, rene. Disemprot kayak parfum lho. Alah, paling aku kumpul kon bayar. Gah. Rene, Nah, ngadeg. Nah, ngono, dicekel mike. Nah, iki kan manja nek karo ki lho cocok sampean. Nek karo mau kurang, chemistry-nya kurang dapat. moh. Ngadeg ora? Ya, Ya cok ngadeg ora. Sing dene mau gandan iki lho. Ora. Sik. Iku sok mlebu berita lho tawuran ning ngarep omahku. Kowe kok tenanan ngono modelem, Lek. Lah kuwi lho, kuwi sinden bermanjariah ngono kok itu. Ya. Ki jane sinden nek pire. Sik to. Lah, benake. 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 Dadah lah, aja ning kono. Oh, ning kene. Gah nyatos kok. Kowe iso Benake. Benake, Mas. Gah. Nyatos iki. Sampeyan sing arep tak kok tak pasang nek ben chemistry jajal cocok ora. Kebok bosok leak-leok. Aja keliru meripat lho ya. Kagak ngawur. Lah kok gedene ngono dibagi. Apane TKT? TKD apa gulune kok sing gedhe kok. Ayo to, dianu to. Benake. Penake aku ya ora apa-apa. Alah kacek 50 mang mending Yovin kang ngene iki lho aku panggah. Cangkemmu tak tepapoke kok. Kaget aku. Oh, urung to. Sinden kok cuwawak. Geti-geti atiku. Benake. Syukur kowe. Benane. Aja bungane. Ketok ini karo iki cocok chemistry nek wis nyanyi engko malah. Kimochi. Iki moci mbahmu ngono. Aku bar entuk kiriman kok nggone Mbak Sisi Jepang. Apakah itu? Iki moci. Mbak Sisi. Makane iso basa Jepang. Oh basa. Oh, basa Arigato ya kowe. Iku. Deh. Jane apa? Iku. Yamete kudase. Aku tau krungu nonton karo sapa ya? Oh, lah iki. Aku ora melu-melu lho ya. Kowe iki benake kok ngene to ora bener iki lho. Alah wis ngono ae.
Mas gunakne ki Mas. Sapa iso? Sing ndi sing mbok print. Son ke? Walah. Oh, Deni to. Wo sliramu saiki tukang son kowe tiba oh. Kowe ngemohi dalang ape entuk iko. Dalang sapa? Kayak jarepe seneng iki. Tak kira dalang Sripan, dalang Sripan mati yo. Oh yo. Ora, sampeyan iki pangga idolane. Aku ngadeg ora. Ngadeg, kene Ya ngadeg. terus dikai lagu sih. Lagu kaya mau lho, kaya Ranger, kaya Yopika mau lho. Terus Lagu. nek muter-muter ngono. Lah ngono lho. Oh, Mau iya. iso kok saiki ra iso iki lho. Sayangku Ah. konyong koder. Hei! Sampeyan iki lho. Mas, wong kuwi lagune kepruk iki lho engko. Kepruk iki Kok lho. marahi padha ae kok. Kenapa Basa aku kok mbok kayane ngono mbok ya sing apik ngono lho. Sing romantis. apa nyanyi genuk ya malah tinganu. Mikir nang kene. Mikir, Oke. lah enggak ada yang ngono. Ayo. Batangku. Sayang. Kok sayang lho? Oh, Kok iya. iso batang ki lho. Iya iya. Kakangku. Kepruk iki tenan lho engko. Kecer kabeh kok iso. Kok iso kakangku ki lho. Lah piye? Nyanyi apa kleru. Rene tak warai, rene lho. Ono apa? Kupingmu go rene. Syukur wae. Kok kakangku. Alah kok mbak mot kupingku. Ngemut kok kuping. Nah. Ngemut kok kuping kaya Mas Akbar dong. Ngemut ke Solo. Es krim. Nah, ya Korek. terus. Enggak aku. Awas lho. Lekoh. Oh, Lekoh ayo. Oh, iya. Ayo tendang. Iya. Matane iki ra dingeti. Dingeti wong akeh iki lho. Lah wong aku yo wonge trah yo ndek ndak yo ora ngerti nek kene ora geduk iku kok. Ya udah enggak, sing dagake sing lanang. Piye Mas, anakku mbok rungokne? Oh iya, kita anakmu iki sok ben lahir dingklik gitu iki. Kene maju. Ayo maju. condong. Ya. Ayo kene nyanyi wae. Lho yo karo di nganu to lagune. Lagine Zo apa? zo sayangku sing ayu dhewe pura napa bakal tak usake ibarat isi bumi. Ngapa to? Kok Mas. nyanyimu ora Mas, gurah. sampean ngerti gak? Ngapa? Ngene iki tres tak kayak ngene iki seneng wisan. Sing ibot to? Tres. Sing ibot. Wo Piye tres? wo jebule lagi ngerti iki to lek Tris. Ngapa? Oh seleramu iki ya. Cemburu weh. Wis suwi awit aku prawan iki yo iki karo iki. Sik kok kowe perawan iki lho. Lah mbok kira aku wis rondo apa piye? Aku lho jek prawan delokan lho lak. Apa? Iya. Perawan tenan apa ora? Jogoro kowe ku. Wong yo prawan terus yo buntet kok. Ora prawan. Mosok lha iki nek perawan jajal upamane begar, perawan asli apa ora? Ora. Loh. Asli, Mas. Ora. Mon suarane iki ning sikil. Oh, lagi ngerti iki to ya. Suarane iki kuncine ning sikil. Sikil. Iya. Nek sikile begar iki tiba njebles. Oh, iya. Ora jare sapa asli, Mas. Ya. Arep apa ndongake apa? Injih ngaturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jenenge apa ta? Aja diganggu to. Oh iya iki rasa ganggu. Gemes lho. Gemes aku. Ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya para tamu. Piyai Agung. Bayi Agung naminipun napa Mas Wau? FMA. FMA. FMA lho. Kowe duwe apa? Lihatlah kerukunannya para FMA. Zo. Apa singkatannya FMA? Ayo apa mau? Alah ya kowe ora ngerti. Apa? Fan Fan militan militan Astabrata. Arep mune kaya wong arep nglairne. Iki kan ABS to niki. Oh iya, ABM. ABM apa? Akbar Selendro Manuhara. Ya ta iki. Gak. Gacok ora aku. Mak karo kowe. Aku ya suwi ora petuk Mbak Manuhara lho. Izin, Mas. Dan sawi tenan. Minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Aku ya, Semoga Nek. selalu diberi kesehatan, panjang umur murah rezekinya. Iya, aku nek selama menghibur karo panjenenganmu di atas panggung maupun di bawah panggung, kalau ada salah kata, salah tindakan, aku meminta
Mina aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Sama. Lho Indro kurang ajar. Wis tak omongi to. Lah nyapa? Guyon iki ya guyon. Ndro. Guyon ya guyon. Wis tapi roh papan. Mosok aku mbok koyo ning kene ndasku lho. Jare wedok. Lah kowe ya ngono padha bokong mbok ngene-ngene. Lah nek aku gak apa-apa iki lho, lek man iki lho gak betah iki kok. Kok iso dikoyok ning ngene iki lho, Mas. Sing akon iki lho, anu kerawuk wong isor iki lho. Nek kene ndase gak apa-apa lah kok Kok ndase apa kowe wis lairan? piye to Mas ki ra roh. Raro sejarahe to kowe. Ra roh kowe. Raro ceritane ngono gak roh Mbak Gak Manohara ngerti piye aku. ngono. Ngerti ku ya Mbak Manohara seorang Cerita, presiden Mbak. wedok. Aku Ceritane bar piye? mulai tanggapan Mas kok ngajuk karo Mas Akbar. Ah. Oh, piye Aku piye? iki dicegat wong mendem-mendem Mas Cegat piye kowe? ning prapatan. Kowe Terus bar kuwi aku diombeni gak roh, gak sadar. diombeni. Iya, Diombeni apa? oli. Aku gak mudeng kowe diombeni apa. Ya engko mau putih-putih tak Oh, aku ya. paling gak iku anu ciu kuwi. Engko ra roh. Raro jenenge kok. Terus bar aku roro gak sadar Mas, roro gelunganku semerot-merot terus nganu sepot Ceblok kabeh. kabeh klambimu ngene iki. Heeh. Katok-katok. Muncul kabeh. Dadi bareng ngombe kuwi bareng sadar-sadar terus juarikmu wis meletot. Terus meletot kabeh. Sambulan wis ngantek ngarep bareng ngono ya. Kayak Tres, kayak Denny, kayak sapa ya aku ki ya ora roh Mas. Wajahe kowe gak eling blas Gak yo. eling blas, wong ireng kabeh kok. Bareng ngono mbok cupoti kabeh. Cepet kabeh Mas. Besok kuwi aku baru lho, aku mau nyapa ya aku. Terus aku mulih Mas ngojek. Ojek. Terus bar kuwi lah kok basa 3 sasi aku semutah-mutah wae terus. Sampean bar ditindak asusila seperti itu. Ora roh mbok asusila, mbok asu kirek aku ora roh. Maksudnya iki bareng ngono krasa mungkuk-mungkuk. Ngono lho. Gak roh Mas, mbok ae mbok gak roh. Aku bar kuwi kan dikeriki to Mas karo mbokku. Angger arep budal tanggapan ki aku kudu masuk angin wae Mas. Masuk angin. Kudu mutah ngono ya. Terus bar kuwi basa ngono kok nyidam pengen sing kecut-kecut aku pengen sing bunder-bunder barang. Pengen sing dawa-dawa barang. Piye apa? Tabogong yo, kok Oh, timun. timun. Tak bogong dasmu iki. Ya dipriksane to, Mbak. Oh, diperiksa. Pengen sing kecut-kecut. Lah wis mbok priksane apa ora? Wes Mas. Terus piye cek? Jadi dokter kok aku bae meteng Mas. Oh, yo melu seneng aku kanca kok. Kancane bisa Sik kok kok Aku ki meteng yo ki seneng jane iki. metu dhisik to. Wis metu ndi trungono critane rong Kowe meteng. Meteng Mas. Heeh. Terus aku gak percaya toh di USG karo dokter, jadi Iya. dokter Mbak Manohara selamat, Anda telah hamil. Lho nggih toh Pak, nek gak percaya delok ento ning layar monitor, anakmu ndase lak wis nang ngisor. Kuwi hasil USG. Hasil USG kan nek di USG kan roto tangane ning ndi, sirahe ning ndi. Oh paham, soalnya kan Ndase ning ning Ndase bak ning ngisor Mas. oh gak sungsang ya. Oh, tapi anake sing ning jero USG wis tukul rambutnya rong. jarine cacat Mas. Lho kok cacate piye? Lah kok ra metu rambuté to Mas ndase iki. Gundul. Rambutnya ning gulu Mas. Sik kowe lem priksa ning gone dokter ndi? Ning dokter Saruban Mas. Lah terus Iku kuwi- doktere kudune SPOG kuwi. Apa? Spesial logo-ogo. Loh, tenan lho Mas. Nah kowe wis priksa jare anakmu ku Anakku kok kelainan. Kok genek rambutnya kok ning lah, terus lambene ning ndi nek mangan piye? Lah kok lambene ning bun-bunan to Mas. Lambene ning bubur cacat kuwi. Lambene ning bubur ngene iki. Iku nek lahir piye Mas aku Sik isin. kowe jan ndek fotone gak tak cekes dhewe. Aku penasaran kuwi. Delok Tris. Fotone lah. Kok delok terus itu. Soalnya kan kowe perlu pembuktian. Jadi kowe bareng ngono wong iku cacat gek apa iki lambene ning bun-bunan. Iku piye Mas anakku nek lahir kok ponakanmu ki engko piye? Ya engko aku tak melu nek wis lahir tak melu wayangan. Aku sah tanggapne son elek Tapi Deni kok. lek nek motone. Hah? Lek nek motone. Ya aku tempel stiker. Kowe gah aku jangan leko. Oh, piye Mas? Ini ada door prize. Oh ngono. Oh, iya, Tapi sak tembang dulu dong kamu. Oh ngoten. Nembang dulu. Oh. Kamu nembang dulu sak tembang baru door prize. Door press. Iya. Iki yo pokoknya tontonan sing nggawa hiburan. Biasanya nek nonton wayang mulai-mulai entuke rak ngantuk. Tapi malam hari ini dengan adanya paguyuban FMA gitu Mas, fan militan Astabrata, mulai nonton wayang sesuk iso numpak sepeda. Nah, Sing ora pengen apa iki sing ora ndek kulkas, mulai entuk kulkas. Kulkas. sing ora duwe bojo, Mulai insyaallah entuk bojo. Mula awake dhewe Pak Sunardi ndang entuk bojo nek. amin. Amin Pak Zardi. Iki Kula nggih rondo lho, Pak. Iya.
Iki sesuai kriteriane Pak Suhardi apa piye ya? Napa nggih? Aku Banowati. Apa Banowati? Banowati. Lho nek Banowati kan ora dirabi ngendikane panjenengan wau. Putra aku begengkek lho, Mas. Hei. Jare mari Oh, saiki. iya wis lali. Iya. Buka dhewe ning omah. Oh, online ya. Tak tembang sik, sak tembang. Sak tembang Oh, sak monggo. tembang riyin. Nggih, kok sinambi. Disukani langgam, disukani dangdut, campur sari napa-napa. Kula manut panjenengan bebas merdeka. Wau saking Bu Sisi. Musisi Jepang. Nggih jari Jepang mintanya gemes ki sing endi aku yo gak ngerti. Gemes apa dumes? Gemes tulisannya. Oh, gemes Tapi aku. diganti nggih. Ganti ra apa-apa. Ya mohon izin Bu Sisi yang Nggih, dari Jepang. mohon izin Bu Sisi nggih. Karena apa iki mang Nggih. gemese ndak enek. Nggih, disukani Katresnan Sejati bisa? Oke. Duet kalian jenengan. Lho halah apa sing ra iso to Mbak, Pak? Tenan to? So, aku kok foto nih anakmu ya. Kok panggah foto anak. Tapi ketoke anakku wes gini kaya wajah iki lho. Slendro persis kok. Ancen jujur ya, sing mendem kae aku. Tak pangani dhewe lah. Anu, karo Mas Indro. So. Katresnan Sejati untuk keluarga